Salim riyen. Alhamdulillah. Tepangan riyen lah ngeten kan malih cetha. Mugi-mugi jenengan sehat selalu panjang umurnya. Ampun disuwi, Pak. Ampun disuwi. Ora tak isui. 3 dina ora tak isui. Wangi to, Pak? Wangi. Heeh, jajak wis salaman kuwi. Karo sapa? Iya, coba ta. Lho. Kak, piye to? Piye to piye? Piye? Nak kono genah ambune iki ta. Ambune Niken iki ora iso ilang 7 dina 7 wengi, Pak. Sepuh salim. Bareng kowe sing saliman nak. Salim sik karo Niken coba. 7 dina 7 bengi iki ora ilang. Coba Pak, mumpung si anget, Pak. Wangine Casablanca ora. Iki parfum luar negeri. Original. Salim ya, Bu ya. Nggih. Loh, Fresker. Iki Fresker apa Balpirik ya, Bu iki? Antarane Fresker karo Balpirik. Sudah, masa perkara salim kok yo. Wangi ya. Cantik. Enggak boleh gitu. Salim dulu. Alhamdulillah, anak kita. Ya wangi jane. Wangi. Kayak apa, Nduk? Kayak apa? Kayak kecing-kecing piye ngono. Iya bener. Bener. Goro-goro bar salaman karo kae mau Nduk dadi. Rumangsamu aku anggap peceren ngono apa piye kok? Ora keringetku karo keringetmu iki dadi siji ngono lho, Pak. Dadi. Ngoten niku. Oh iya, iki ora tuwek, Nduk. Siapa sing ngomong tuwek? Lho, Alek ternyata tuwek. Ora, aku ora ngomong tuwek. Aku ki ngomong tak kira enom ngono lho. Asline yo enom. Terus ketok suwek ki. Kok suwek tuwek? Tuwek kok suwek. Urusane oke. Mas Gareng, aku arep takon karo sampean. Napa dawuh? Nyuwun sewu. Jenengan upama pengin jangan, pengin olah-olah. Klopo kae milih sing nom apa sing tuwek? Ya mestine pilih sing nom to Pak nek dienggo olah-olah. Lah nek diki santen dienggo mbot. Diki santen? Nek santen sing tuwek. Nek dienggo mbotok sing nom, nek nggo nyanten sing tuwek. Nah. Upama gedang kuwi legine kuwi mau nom apa tuwek? Tuwek. Nah, kene ngerti. Berarti sing tuwek enak. Sing nom ora enak. Nah, Niken iki nom apa? Tuwek. Nom. Ora enak. Ayo muni yo. Iya, sampean muni ra enak mbok pangan dhewe. Nggih. Kok iso? Nom ora enak. Ngawur malah sing tuwa iki kisut. Apa iya? Sing nom sik energik. Masa nak tuwek kisut. Nek perumpamaan iku ora iso digawe padha. Nek sing mau ki hal buah-buahan, nek genduk Niken ki seorang manusia kok. Iya. Oh, yes ngono kuwi lho, Nduk. Dalang nek tuwek ngono kuwi, Nduk. Masa manusia karo buah dipadane ya ora iso. Lek pengen rujak kae ya, Pak. Rujak cingur. Kae gedange tuwek apa nom? Gedange nom. Lah, nom kan enak lek gedang tuwek ora nyonyot kabeh. Rujak ya. Jangan bung kae. Nom apa tuwek? Nom. Lah coba jangan ori sak bonggole sak barongane. Belum ora. Aku ora nyokrok kabeh ning lambe. Nyor tenan ku. Oh, kabeh iki enak sing enom, Pak. Dadi nggon-nggonan ya. Nggon-nggonan. Jangan disamaratakan. Jangan disamaratakan. Jangan pilih kasih nom tuwek, kabeh milih nom, Pak. Menyapa dulu Nduk Niken kawan para pamirsa. Menyapa nggih, sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng rawuh, sugeng midhangetaken, sugeng mirsani pagelaran Ringgit Purwa ing dalu menika. Matur sembah nuwun sanget kagem Pak Bayu. Sampun menyeluk itu. Nimbali kula kalian Palek kalian Pade garang ayo gareng aja garangan aku nek dilokne garangan nesu aku lha kok iso aku iki luwak udu garangan Pade gareng nek dilokne apa nesu Ralala, semoga sehat selalu panjang umurnya. Pikantuk rezeki ingkang kathah barokah. Turah-turah ora lokak ning malah kebak. Mugi-mugi seger waras. Awet leh momong anak putune. Sampeyan ngerti Pak Bayu sing endi? Pak Bayu nika ayo ndang. Ingkang sing ndi? Endi? Ayo. Nika sita jempolku lagi